lila nono agak keliramu Keng rinteng kaya mimpi dunia Samudra lelusan ing asmara ombak ing prasetya tandha anteping kita sineng setku wong hanggarit penduk atiku kanggo yo yen tansah menika bapak-bapak perangkat nggih. Nggih. Wah, menika sik komplit Pak. Oh niki Pak RT. Terus sinten Palan ayo. Palan. Lah nggih. Lah nggih. Nah, Niki ten desa napa nyuwanyi terus. Lah niku. Ngene desa. Mbak Lurah nggih. Pokoke jadi iki pasukan sorterop ngene iki biayi. Ya Allah. Makane desane ya ayem. Nggih no piyayine napa tresna budaya kok. Lagu napa Pak Lan? Lagunipun napa Pak Lan? Loro asmara. Loro asmara. Nanti Taruna Muda ugi nyekar. Taruna mana? Interpoli barang. Ini ada mbak-mbak juga yang di depan mas-mas loh. Ya, oke, ya. Nanti nyanyi. Loro asmara. Yuk. Tak. Buareken Mbak Lia. Mulai tanggal 8 sampai tanggal 20. Wong duwe gawe ya. Golek sego rawon. Nah, betul. Iso tagah nang omah. Larang tapi Pak ya. Yuk.